Satu, dua, tiga, mulai. Nyanyi ayo. Bang becak rodane ana telu, sing numpak ayu-ayu, wonge rada lemu, pipine kaya bolu. Bolu. Oke, terima kasih. Satu, dua, tiga, mulai. Nyanyi ayo. Bang becak rodane ana telu, sing numpak ayu-ayu, wonge rada lemu, pipine kaya bolu. Bolu. Oke, terima kasih. Satu, dua, tiga, mulai. Nyanyi ayo. Bang becak rodane ana telu, sing numpak ayu-ayu, wonge rada lemu, pipine kaya bolu. Bolu. Oke, terima kasih. Satu, dua, tiga, mulai. Nyanyi ayo. Bang becak rodane ana telu, sing numpak ayu-ayu, wonge rada lemu, pipine kaya bolu. Bolu. Oke, terima kasih.